Nih, kanggo sing pemula kaya aku ngene iki. Sing main video shot ning urung entuk gaji. Bicarane men lah entuk gaji iki gampang Mas e. Jebulane kuwi. Aku ki gek pirang gek ning kok seminggu kae wis teko entuk gaji. Carane gampang ngono Mas e. Nyambi kerja. Nyambi kerja ki per minggune malah wis gajian ngono. Wis cetha. Ora usah mumet-mumet. Ya gawe video shot hiburan. Entuk gaji yo syukur ora yo ora apa-apa ngono kae. Nek gawe video kok mikir gaji malah ming stres dhewe, malah ming mumet dhewe. Ngono kae wis teko gawe los ngono wae. Ya shot ki teko hiburan. Asah sing werna-werna. Ora ndelok kena kono ki ndedak kon aktif kae iki. Malah ming mumet dhewe. Solusine ayo kuwi Mas. Nyambi kerja kuwi malah wis cetha gajian. Per minggu ana, per bulan ana. Wis mathuk banget. Wis jos pokoke.